mboten ngertos. Disayang nggih mboten ngerti. Brojonata niku rak sayang tresna dhateng panjenengan. Paman, estunipun kula mengodi kalih panjenengan. Lair batin napa mboten ganti tresna kalih kula. Jalaran kula ajri, Paman. Wedine kepiye? Taipun kakung menika nembung tresna kalih pawestri. Mangkenipun kelapan dipun tapi tumpun tidak siya kula ajri. Iku yang sak liyane temenggung Brojonata. Boten kenging menapa-napa kok akeh-akeh. Temenggung Brojonata niku tiyange boten nate bandingke rasa ya. Yen dalu boten nandingke rupa. Nggih. Ning katuranggane panjenengan iki rume bange rada buka kok, Paman. Piye? Bange rada buka. Yen katuranggan kaya Brojonata ning ngene kepiye coba? Cek kakang nek irunge bange rada buka. Aduh, iki kula pun kecepet sing jenengan kala. Mbok kula tulungi. Dijabut, Paman. Nggih, nak rampung dijabut boten dijabut. Aduh. Paman, kecepet lemes. Kula niku iman dhateng ayunipun Gusti Ayuspati. Ayu-ayu kok dijepit watu. Lah nggih sukune kula ngantos sakit, Paman. Iku lagi sukune. Lah nggih. Durung sak Napa? awake. Awake nggih pun boten klaropen. Iki kok jenengan remenan gandeng lho. Monggo sak menika kondur kula dherekaken matur mesara Ibu dhawuhipun Brojonata lan panjenengan Gusti Ayuspati. Sesarengan kondur, ngadep bersane Kanjeng Rama Dara Ibu. Nggih, Dedaupan, leres dados temanten. temanten. Kula purun Paman. Benjang nek wonten eleme watu gabus, tumimbule watu inten kula purun Paman. Kula ngertos. Anggenipun Nodi Tresna kula nika kebak kliwat. Kula niku nggadahi raos. Ning kula bobote tresna dhateng panjenengan Gusti Ayuspati. Sinasta kahanan kados pundi kemawon. Kula tasih setya tuhu dhateng panjenengan. Nuwun dawuh ingkang rong. Nggih, Nyanti panjenengan kundur wonten ing yen sewu nggih Paman. Kula boten bakal kondur wonten ing Medion jalan kula isin lan wirang. Ing mriki Paman, kula nyuwun tulung. Atur kenawalan niki wonten sane Rama Dara iki. Kula nyuwun pamit sih Paman. sajak Yolowati. Ongkang ingkang marang Gusti Ayuspati. Yen atur kira-kira supaya japangi kelawan putriku Respati. Oh, tumenggung Brojonata. Lah kok kancangan wis bali nang kabupaten sak penyakit janten ingkang Gusti Ayuspati. Sampun kepangke, kok boten dijak kondur to? Dijak kondur. Wonten pundi? boten bisa kundur wonten ing satemah. Kaos nawala. Apa nganggo nawala barang? Boten kersa kondur kok paring nawala terus pundi Kakang. Oh, Suwase nang nanging ketikane punduh ten badhe kundur wonten abet cepet manahe. Kawas menapa? nawala iki Terus pundi jane? rasane apa? Ada rupiah ya putrimu ora tau. Rakit belanja. Nawala kuwi, ya. Nanti gawe nawala barang iki apa to?
ngayahi kewajiban Jepani ing Kabupaten Madiun rumangsa nyawane bae kanggo ganjaran. Senopati sing pilih Utomo Brojonata ing Kabupaten Madiun ana loro telu kaya dening Brojonata. Ing Kabupaten Madiun bakal kukuh lan bakuh. Ora gampang dijamah kelawan Adipati tetangga. Mergono Senopati sing pempengan. Matur nuwun Kanjeng Bapak. Dasarise mujo duwe kaluwihan piteksa ngayahi kewajiban ora bakal injo marang samu barang apa sing didhawuhake tansah ngayahi kewajiban ora bakal jingkrat nanging isih ana Kajengkiran penuh kok. kurangane kowe pengen ngerti kekuranganmu kowe isih kurang aja Eri nalika semono Brojonata yang jampangi kelawan putri ning opo sebabe tumindakmu kelado wani kurang buka ora duwe tata trap sila babar yen kowe kepengin ngerti iki wujude Weluh. Dono marang kaluputanmu Brojonata bali lan urane putriku Respati sowe yen nganti Respati ra bali ing Kabupaten Madiun aja takon duka Sumpah menawi kula boten saged sesarengan lan Gusti Ayu Respati